khusus kali ini ngoroan lur resi-resi buat acara istighosah. Oke lur, langsung saja lur. Harus keluar ini mau tak kro. Suka empuk-empuk dah kok akeh kayu-kayu. Aduh, tak kami cek bang. Thank you.
kepatengan ya. Kita harus kesel kabeh iki lur. Dempor kabeh. Iki sing pateng dhewe iki lur. Iki wis lemes iki ya. Gayane tak mau kaya roso nang saiki wis lepet. Apa menaik iki lur? Wah, wes podo karo sing iki lur. Lah. Wah, iki semangat. Semangat apane dilu ngleyor sana. Kayane tak iki macul iki. Pacule kudu dicekel iki. Betul. Modus. Wah, oh, mulai mangkat maneh. Thank you.
terus. Kuwi kan mundur kono.